Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo dikejar kau aku. Ojo rono ini nawane. Kalau bakal mati kayak kue jagomu, nanti mau ngomong kayak Antona. Asam cuma kita beli koyo ngono. Rupa tua. Tapi tangan sih ya. Sudah aku lihat kemana ya. Ya es kulit kemana sih menang. Oh jadi nanti ini jalan. Ini kawane aku ora bakal mlayu, dapurmu ora wedi aku. Jim sik, maju negara tudulku, kurang ajar. Aduh, kakakku jono keret, isin aku, isin aku, aduh kurang ajar. Jim, oh kurang ajar lah kayu. Bos tak senok. Kakakku dijawab bos. Tukang kakaknya bos. Kurang ajar kayu. Kakakku welek, gua. Rumah buyong, gua.
Tak tutupi sik aku. Tak tutupane isin aku. Goloku kowe golo sik jin golo sik. Gerene kataku. Tak nggone sik kataku. Sik tak nggone sik. Siap 1. Sik. Tak wali sik. Katok ngene kaseno ya lan medune kono. Asem tenan. Godoku lu jaluk. Yo sik tak nggone katok sik. Tak jelukne sik. Lho. Tak kuat. Dak. Yo nambah. Dah. Kita tinggal ini. Itu dia kata aku nih. Lo. Berapa? Guling tengah sini. Tengahnya deh. Jangan lah. Keceber, keketok. Guling. Lo. Kok tadi siji? Ada. Jim. Tak tontonnya saya kata ya. Kolornya ya pedot kurang ajar. Gila rapi ya gitu. Lo. Ngoceh. Tak gone sik kono wis bar tak nggo. Tak jagantingane kowe. Ya ngoceh. Ya ngoceh apa-apa nya kadakmu kan ngabuyok. Ngabuyok. Ada tak nggone sik sabar ya. Mbahmu kan sabar sik. Ayo tak julukne sik. Aduh panas ya. Diteni kowe. Aku ya ora wedi ndak aku wong ampuh. Godamu tak jaluk. Kowe ora di ora di godamu tak jaluk. Sik tak nggo perawan yo kena. Tak golek senjata aku. Senjata apa iki? Tak gawekno watu tak blok dasmu. Aku ya ora wedi. Senjatamu tak jaluk neh. Kayaknya tak balekno sakake. Ayo. Lanjut. Kurang ajar. Kita boleh lagi ya joget kalimu. Bukan. Lele. Terang aja tidak mana. Isin jane ya. Piye? Delok lagu apa wis? Nyanyi. Iya, oke. Ngene to wis. Oh ya, tembang kangen ya. Tembang kangen Mas. Lanang. Malah piat gitu. Ayo, kita tabuh kae sik gak apa-apa. Tabuh.